rumah saku nyambut kaya ora kaya noda leme Mas Haji Sunardi piye. Wah, bareng segala menu iki mang ditokke. Walah walah. Ya kok kuwi kaya macul nang ngendhep nentong. Masyaallah apa nek kancaku sitok ya ngono. Sego ning nggih lawuh, lawuhe nggih sego. Ya. Pikir dan penyanyi tampil berdiri sing ana mburi ben ketinggal ya kowe. Oke. Nah, iki kok ya ning dhewe njojo samar. Oh, siap. Nah, siap lho. Siap. Rakyatang sarapan esuk-esuk. Ya. Thank you.